kakang. Mumpung majikan yang masih turun. Bulan nonggone kepastiannya sampeyan. Sampai sampeyan kelawan bulan siap kanggo nuju ke arah rumah kakang. Blitak pun kiri wong ayu. Seneng bungane kakang laka padang. Gede gunung beli nyusul. Gede rasa senengnya kakang bakal wis wong loro. Apa benarnya segala ucapannya sampeyan? Laka sing bohong ning ucapane kakang wong ayu. Sebab sinarane wong lanang gede ning omongnya baik tapi buktine langka. Aja dipada kena kakang karo lanang sejen. Beda lanang beda pemikiran wong ayu. Cukup raup lanang-lanang karena sing gampang ngobrol rayuan. Kung minangka dadi senenge bulan kelawan sampeyan. Mudah-mudahan segala janjine sampeyan ditepati kanggo bulan. Bari disakseni ning bapak tuan rumah, ibu tuan rumah wong ayu. Bapak Abdul Goni kelawan Ibu Meli, Dedek Queen minangka pengantin cilik. Alhamdulillah jagate terang wong ayu. Alhamdulillah. Sing nyawit esuk tekak esuk man. Duh ngakuan sampeyan nih demen sapa. Coba kaki ngomongin terus terang karo kula. Nok wong ayu aja sok gampang cemburu. Aja lo keburu nafsu yen duru senok Asal burung percaya kakange wani disumpah. arep ngomong sumpah apa. Gelem busung segede kelapa. Masya Allah, ke majikannya wis ngajak. Adine majikan Bawa Aramanto. Aramanto Teh Teh Megawati Megawati sing ning Papua. dadi pengantin anyar Teh Megawati. Bunda Ratno Kajeng Ratno sing ning Jepang. Cium Mamanis Emas. Adine Kanggo majikan calon-calon majikan Dewi Pantura. Adine majikan Dipratak Adine kabeh. majikan MD Decoration. Adine majikan Ayah Bini NS Project. Kacung di Mai Kedip. Bel audio Dedek Queen pengantin cilik. Asmu Tim Asbun kanggo ayah Ade Sunanto sing ana ning Malaysia. Ayah Ade Dede Safa sing paling cantik. Masya Allah, Dede Danan-danan lucu pengantin cilik. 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 Nok Leri bos. Peri, Nok Peri, Nok Peri, Nok Peri, Nok Peri sing paling gembleng Nok Peri, Sampeyan perlu Nok Peri. lamunan Yus apa? kesuwen. Majikan baik, majikan sing paling emak, majikan sing paling enak, majikan paling makan. Adine Ora majikan. suwe Majikan Yen pengantin cilik ketemu kekedi. Adine majikan. Adine majikan. Adine majikan. ngerti Adine maksudnya majikan. majikan. Adine majikan. Senok Adine gampang majikan. cemburu. Nah, Majikan, Dedek Queen. majikan, majikan sing paling boral. Majikan, Bos Maji buah. Dede, Nokronia, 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 Sampeyan nih demen sapa. Coba kaki ngomongin du bos buah paling sayang. Majikan sing Mamai paling Atun bos borak. buah. Mamai Atun bos buah. Mamai Atun
bos buah Mama gampang Ati bos buah cemburu pengantin cilik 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 Yayu sapak ini, Yayu sapak ini. Pasti di sini durung percaya AADP AADP Nok Ratna Papai sing Pandi. paling ayu Nok Papai Ratna Pandi. Nok arep ngomong Ratna. sumpah Nok Ratna. apa Papai Pandi Lembusung Papai Pandi. segede Papai Pandi kelapa. Papai Pandi Papai Pandi Nok AADP Ratna Kang Aku DP majikan Kang Majikan DP. sing paling boral Papai Majikan sing Pandi. paling eman Majikan AADP. Majikan sing lancar-lancar rezekinya Majikan AADP. Matur kesuwun Majikan pengantin sing paling cilik eman Majikan Ibu sing paling Meli, boral Bapak Majikan Abdul. paling eman Majikan di boral Warno. Majikan Majikan terus Majikan Majikan Siapa Adine majikan Adine majikan sing paling ganteng Adine majikan Adine majikan Adine majikan di boral Adine majikan Adine majikan Adine majikan Pemanik ini siapa Bapak Bapak siapa AADP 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 sing paling kasih AADP sing Adine paling majikan. ganteng AADP Adine majikan. AADP Suwe-suwe adine majikan iya kan sampean perlu majikan tua lamonan AADP sing paling kesuwen eman sing paling majikan tua iya kan majikan tua saya akan Awarno. suwe Awarno. AADP sing paling Awarno. eman yen Awarno. ketemu Awarno wonge. Awarno majikan tua sing paling eman majikan tua majikan tua AADP majikan pengen tua kawin maneh pengantin cilik kanggo majikan majikan oh arep nembang